Nendrangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngedekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Wala dewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Tro? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Kowe doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi Andra. Ya ya ya. Modar kowe. Oh, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup. Ku tak gejak siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kowe ngomong, Tru. Bekti kula, Den. Ya. Selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kowe jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Tru, nyok tampanono dia. Ya Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Yakin wis. Santai wae, Tru. Pokoke diikhlaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Piye? Mengker koko Prabing Ndarawati. Lah kok iki ora pangling sowaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna ya Petruk Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan Bagong
padha raharja sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae sajai isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong timbali sapa kowe sing nimbali Sinuwun Punta Bagong nan padha raharja sapraptamu Bagong nun amit-amit derek langkung kaliman tabik tinebena iki lho dune dumawaing tawang ning ngono lan tawang ana lintang ora iso omongan ya kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun dudu kuwi king ndak dangu lho lha pripun padha raharja sapraptamu wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan Andel ora iki ngomong ta mau mandek pom mau ki ngopo men tak engu arepan dian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye kok sak penake dhewe wah Petruk padha slamet kamu wilujeng Ndara bekti kula kunjuk iya Petruk tak tumpuk Bagong non padha raharja sapraptamu slamet wong edan ora basa karo Bendara aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok wah aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe tresna kok nglarani ayo karepmu karepku padha kowe mau lho siramu tak ulung kowe iki dilus-lus tresna karo abdi ngono kok mak jelu mongko drijine kaya driji gendruwo cemelmu ayo arep gedhe tenane celeng ngono nek ngendas ya Tru ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe ya pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk iya penakno nggih sampun mboten kirang kepenak Petruk padha raharja Ndara Janaka wilujeng bekti kula ngiten iya Petruk Bagong padha raharja pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk iya ya Bagong tak tampa Petruk padha raharja sapratamu sapa iki nggawa sound system wow sapa Gong Sinuwun Prabu Baladewa sro tenane ora nganggo tes-tes ngono Petruk padha raharja sapratamu mak peng nang kuping ngerti omong aku sro dadak omongnya kowe nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora Petruk slamet kamu wilujeng bekti kula kunjuk yo prayogana ngono nggih Bagong padha raharja ngeten men dalam Baladewa ajan iki serone ra jama-jama berarti merke apik nggon aku nggonamu ming toa nggon aku jos ya terus cangkem jembare kok ngene ha iya serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk yo tak tampa nah semono wae penak kok dicilike salu meneh apa Gong salume ya salume ora seru wong kene jak omonge rung budhek kok prayogana mlungguh nggih sampun mboten kirang prayogi Petruk dalem ana wigati apa Petruk dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk mijanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan nang apa niku kula mboten iso ngampet sedhi ing ati kula ayo tulapke sarungku tak ajar kowe kaya jeli ana apa Petruk mugi dados nang kawuningan Aja mundur pun wonten sebulan niki bapak niku sakit bapak niku lara Ndara
bapakmu Semar nandang raga. Mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lha niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Umbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Wonten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk-matumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak ngripun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Piye? Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petruk. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Kula nyuwun mamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon.
Kok iso? Mergo etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya Petro. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kose lebong kose. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petro nun Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klimasada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pusaka Jamus Klimasada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati, dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandurawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klimasada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malik tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepunden ming Njodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Unturing perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa?
Ndara Sedewa niku rayi panjenengan mongko beda ibu. Ujaring para sepuh, tresnanono adimu Kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu Kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya men. Lah ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya sinuwun. Lho, mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentala karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong, heeh, ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal lakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange lara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, si aku urung kata-katai. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ngruntik kata-kata sik terus terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapak kula mboten nonton. Nek nganti bapak kula ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong Malangsaya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek nanti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus entuk salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Nek kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Kowe lak. Ngene kuwi kok. Sing nundung aku. Nek wani nundunge wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Nalendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora wong tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo Gong, iki gayeng iki, Gong. Ono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora.
Nek sampean mboten purun golek Drasdewa, kula sing ora trima. Panjenengane Petruk ki arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngapa? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe barep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Ning ngendi papane wong neter katidayan Alun-alun negara Ngamarta diteter. Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, Wis dadi lho kene, Gong. aku wis ora marep rono kok. Lho itu iki. Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Loh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Drasdewa, kula nyuwun mampun tetepani karo sampean. Petruk ora mlayu tak jeplok ndasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya meng SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, wong Jawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa Sing tak wedeni apa murasa kokean gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mati mlebu kae aja. Ayo. Ayo, ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek-cek yo. Limbukan rong karuan gayeng iki. Oh iya dong ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajembel, rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pura Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamane neter kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjauan. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebres. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng yen prisa critane ngonten tenan lho. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wonten ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantara. Aja kaya ngono ya Nayaka Praja Negara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Ngangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane
Poliklinik Rebo. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulai niki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to. Ana Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula nuwun maring dawuh. Pundhutna Prabiyadana istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. weh sapa ngerti nek nang tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bandara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang bareng nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabulan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih. Nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati pono. Pun Gatotkaca sumadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatot ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Wong Prabu ingkang putra ing Jangkar Pimpun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti kaku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak, ya Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura Ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Isi Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau. Liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten.
Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nekula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayani jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Monggo Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita ana negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna yen perlu rudha paripeksa mangkat to karo kaca. Gosik Kang aja mangkat sik Kang. Antasena ngopo? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono? Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat. Mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Garut Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Garut Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong.
Nek kon mentolo karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentolo, anak-anak Jodibati kon mentolo. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lek. Nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tua malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tua kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tua iki ya kok sok-sok salah. Ning mergo menggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Nah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti kuwi apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatumi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe kira labuh Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata mlebu ngalas metu ngalas manjing desa Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis ngamarta ae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Werkudara ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong tundur kene. Dimas, ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak De Mandura rak ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Nggih. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak De Mandura karo Bapa Jodipati, Kang. Yo Dimas. Kowe kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo
mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tau beng-beng keringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok wis suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe? Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi godo sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom Rada ora lara. mbok menah men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke jago alter tak jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 0 siji. Ya metu cah. Dewa ki ora tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo nek duwite lek nggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit lek ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Amang nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Werkudara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watawantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning ngarepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balik tendangi. Wah, cilaka ya. Petruk ameng-ameng nyawa kowe. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho, Nggonmu nantang karo aku kowe nyes karo Yai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke.
Padahal aku ora iso seru, ha. Ayo, kowe ngejawab kowe. Aku wis katanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Mati aku lho. Nendhangi wah anggere sikile tiba ning lemah duk ngedekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Para dewa ya nesu itu ambil. Ngapa? Terus? Ambike awake ndonga sak iso-isane. Mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. lah ngopo mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi Andra. Ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena kowe nyegat to kono. Kowe truk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejah siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kokean ngomong terus. Bekti kula Den, ya. Selamat to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kiri kon metu kowe truk nyok tampan ono dil. Ya terus aku tak jajan es teh. Aku njaluk kok. Mengarep mati kok ngombe es teh. Muka-mukai dosa. Apa ngombe es teh kok dosa ki cara ngendi? Menyawaku ki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Wit mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wis yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas sak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocung. Kowe lha sembrono petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Hei. Aku ki wedi tenan. Ah ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Sik to, Gong. Waduh, wetengku lara banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe? Nah, Keng Rama nundung Ndara Sedewa, Nundung Pak Cilik Sedewa. nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gotrang. Pamriye? Nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye?
Mula kula wani kali Kang Rama merga Kang Rama nundung Darasdewa. Oh, ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bakso kula wonten Kang Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Ya dimut ya. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres sak une-unene. Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu napa? Iya. Ding ding tang ding ding ding. Ding ding tang ding ding ding. Ding ding tang ding ding ding. Deng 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 deng. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kuwi diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Iya. Seneng ae. Ora tak dadake es teh. Weh, Kong. Anonya Ya sithik-sithik ora. turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe Sebabe padha kali Petruk. lho, jare sing nundung majelis dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ding ding. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Iki pindah kono iki. Pindah kono. Dropo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane Kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara. Yes. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta? Asline mung dipateni alus-alusan to. tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara niku saya do nesu. Kowe ora usah kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek baterene Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara. Ah iya. Nglereng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok denge ya. Nganti kuning.
Do ngapa tambakan? Bagong ngapa tambakan? Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Sida ora iki, Ora omong. ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Andi panyuning Sang Antasena. Bilang wujude Lora Petruk miwah Lora Bagong ana nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gleleng kae. Gleleng pripun? Kok gleleng pripun pito? Kowe urung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Wela domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngapa-ngapa ora? Urung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mates iki? Werkudara ini arep ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, lelinggo sing apik. Malangkrek tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Petruk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Kok. Oh, nah rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso ning ming cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene ming cendhek Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget, Lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo kek nyeluk jenengku. Wah. Bapak awatur kesembahu katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrepon aku. Aku mau ajane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Komeng paitane kok meng es teh ora. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Ah, ngono wis ora ketara kok. Iya.
Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Oh mingso sapa saking cepete mingso. Mungsuhe padha karo bapak. Bojoku adek, aku bapakmu kebakar Dracula ke mungsuhe kepapan kakek di kontese. Sakaremu gong bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Baladewa. Baladewa dong. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajange. Yo ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Ulah dalah kaya apa Werkudara mungsuh awake. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku ngaca ning ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Lho edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh kawar aku malah menungsa tataran kembali marang otomatis. Setyaki wonten dawuh. Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bleduk mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mul aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Iki kersa iki? Inggih. Iki kersa iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku.
kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Iya sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? lho Kersa ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku Mbah. Oh, konangan Adra yo salene. Mesti keto. Mani ngene iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to? Yai Prabu mau tekan kene aku yang nderekake wonten wigatine. Yo nyamil pustaka Jamus kuwi masa teng gati kenal tumbal wadali Praja Ndara ing taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangkira miyen Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo yang kuwasit kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. wah Meneng. aku Oh ya wis, ya wis. Tak kira iki kok ya. dene kaya ngene kok anggepe mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer Duwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekaki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, Sing penting ora mati. lah iya. Mangkir piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. lho Petruk sapa Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa. Petruk. Ayo salin. ngayel ayo salin Kowe barang. aku sapa Kowe Bagong iki kok dadak aleman. Yo, bubar wisan, Dong. Lah. Ganti klambi. wah iya Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumenea nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampun nata Ndarawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. lho Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujude ya kowe kersa kowe lah. Tresna aja mbingung aku wis kebacut nundung Sedewa jebul sing gawa pusaka dudu kowe Dudu Werkudara Setyaki seksine. iki Kakang Mas Yudiwati sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah edan Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene. Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni ndek pawadan aku sing paling bener, sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong kuwi anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani, ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa kuwi?
Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sediwa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ing wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Ya. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura, Semar. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budal nang Karang Kadempel ning kuwatos manah kula Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika godhang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ambekane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Ming ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi sak temene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lah gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku meneng abdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, mengko yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih. Iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampean tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Ayo derenipun Kakang. Sawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya, para kawan.